Ya, gugur gunung karo apa? Ya. Gugur gunung, ayo. Gugur gunung kapilut dangdut ayo wis kowe danglaren turu sik Mas to. Iya wis pokoke dangdut semuanya. Nek gak dangdut to goyangannya kurang enak. Wah, betul sih. Wis ayo ganti singgol ora goyang. Yuk. Iki nilai lo, pokoknya sing tenanan lo dinilai lo ki. Sing nilai bojone Dewi.
jos. Sik coba nek padha ngetitil pening diparani. Lini pening di wong dadane sing kaya ngono kesite. Wis iki ayo dilanjut apa? Dilanjut. Ayo Pak Yanti, yuk ditakoki apa? Ayo kesempatan wis sak keselmu. Ayo wis jaluk apa wis sing penting dangdut. Goyangno pantat. Goyoke sing linu bet. Ayo jam 12 apa-apa. Wis dangdut kabeh iki pokoke ora enak sing ora. Tambah hati ya be apa kan. Lha capek gunung endi? Heh? Gugur gunung capek gunung. Walah rada kurus iki. Baleni. Apa RR? Karena Taman Juruk. Ambil apa? Jambu alas Taman Juruk. Ayo. Wis banti single bintang goyang pokonge. Ketimpunge kira kan? Ndak ngono. Wis gonge meneng sik gak apa-apa. Ojo kandulan Iki piye? ojo kandulan ojo kandulan kunci kak.
lanjut apa? Wes, ayo. Monggo Mbak Om, Mbok menawi. Tinggal katresnan di barong. Loh, iki ninggal kelatesnan di barongno. Wah, iki nek barongane saiki lho letoi. Ninggal kelatesnan di barongno, barongan. Kecilan. Tinggal KTP. Cetilan apa? Khusus anak lanang. Di Hormati kene porong. Kene ya ndang mater kene. Ini Pak Tarni barongane kita tinggal KTP karo barongan. Barongan yo Ya. Cetilan ngono lho alah wis. Alah sing penting di goyak negaranya. Ayo ki barongan iso ya. Ayo barengane cilik. Ya le ayo. Seketop. Apa nek sing jaket kan nyuwun gendang lek. Malah mbok sing geget tok. Sing dienggo alasan anak ya piye jajali. Tapi ora apa-apa, ora apa-apa 50.000. Ya apa-apa gak apa-apa. Pinter ya, jukete ya pinter. Heeh, kadang. Among kang
tenan apa? Ayo, bias ngene. Aja lali pamelingku. Oke manas janji-janjimu. Aku kan setia satu Barongane ndi? Cadilan mangan barongan. Pas aku apa jungkir balik. Sampun paripurna kagem ibu-ibu matur nuwun. Sampun purun nyumbang langet besan. Tak kira nak nyumbang duit enek sing ngono, dikae duit kok kurang ae. Wis ngono ki diterima entuk pira-pira di. Monggo nek kurang ku ngomong aku. Ngomong kok. Iya. Nggih niki saking Bapak Samijo Sinom mandhapipun Guntur nggih. Sinom Guntur. Monggo agem bapak-bapak oh iki anu iki jajalan golekno banyu sing rada adem. Nek enek ya sing adem sing gak enek rada gak apa-apa iki. Panjake ketoke kok. Aku mesakno jane aku medun. SS apa-apa. Kayak icarat, kayak teh, kayak es, nek gak enek ya saeneke. Ayo. Ayo kita edak ya cocok. Tak lengen-lengen. Wah, nasi kaya ngene iki lho.